Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa khlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Teman-teman sekalian, alhamdulillah kita bisa muwajahah dalam malam ini, dan kita bisa melaksanakan tujuan kita, yaitu belajar di dalam bulan Ramadan. Masya Allah, ini adalah satu nikmat yang besar sekali. Sampean golek ngilmu ten bulan Ramadan ten pondok pesantren, boten niku amal sing paling sae. Sampean ten pondok pesantren ruwe namung wong jamaah, wong ngaji, wong dikir, gak tau ora wong sing sebarang kalir. Niki penak-penake panggonan ten pondok pesantren. Dalam bulan Ramadan Gusti Allah melipat gandakan amal. Amal siji ditekelaken ping 1 sampai rakaron tikelane, paling boten amal setunggal niku ditikelaken ping 100. Saman maca Quran sepisan padha karo liyane Ramadan, saman maca ping 100. Mulane bulan Ramadan saman damel ibadah dhateng Allah Taala. Syahru iqolatil asar samudhafatil hasanat. Ulan Ramadan niku ulan nglebur teng kene dosa. Ulan Ramadan ulan napa nikel-nikelaken ganjaran. Monggo wong namung sak poso sak wulan mawon, kita isi bulan Ramadan dengan ibadah dhateng Allah Taala. Sadurunge Ramadan awake dhewe ra karon lakune, monggo nalika Ramadan kita marene kabeh, kita niat tobat ora bakal nglakoni lampah-lampah sing melanggar syarak kados saderengipun Ramadan. Niki jenenge wong tobat nggih. Ben oleh ganjaranipun Allah Taala oleh fadilah bulan Ramadan. Saroman saro ibaid kolatil asar samudha fatil khasanat. Wis bulan sing paling mulya ten kene bulan Ramadan. Dan ini mulai awal ini sama niat bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun masane sekabiane dinane wulan Ramadan. Mbok menawa nggih. Mbok menawa enten laline mangke saged dipun tambeli nurut Imam Malik. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sauma ayami sahri Ramadan fardhon lillahi ta'ala. Niat ingsun masani sekabehane dinane bulan Ramadan fardhon lillahi ta'ala. Mbok menawa enten laline nurut Imam Malik niku sah. Nek nurut Imam Syafi'i kudu niat tiap malam. Kaule pirang-pirang niku. Nurut Imam sinten tunggalen niku bengi lali isuk diniati enten sing sah. Dadi napa niku sakniki diniati men niate ingsun masane kabehane dinane ulah Ramadan mbok menapa kelalen niku nurut Imam Malik niku sah posone nggih. Tapi nggih diusahakan pendak mal mari traweh niat nek kapan sampean jamaah traweh insyaallah ora patek lali niku. Nggih ta mergo dijak niat bareng karo imam. Lah nek sampean ra tau traweh nggih kirangan mboten ngertos kula. Pompong sampean ten pondok pesantren ayo traweh dilakoni nggih. Ditikelaken traweh niku enten namung Ramadan tok. Mboten enten sawal traweh niku mboten enten. Saman ra traweh ten Ramadan selawase urip wis mboten saged nyawuri niku. Mulane iman-iman banget. Aja tingke sembrono. Traweh niku namung bulan Ramadan tok. Saman kelewat semengi gak traweh pun selawase urip ora iso nyawuri. Wong disawuri ten sawal ora oleh. Ramadan sing arep teko ndek Ramadan nika awake dhewe ra iso nyawuri. Mulane sing tenanan nggih, sing ati-ati, sing tenanan aja sembrono. Pumpung awake menangi bulan Ramadan, monggo kita mulyakaken sarana ibadah dhateng Allah Taala nggih. Muga-muga sebab awake dhewe mulyakaken bulan Ramadan iki awake dipun paring nglakoni barang apik sing digampangaken nglakoni barang sing apik nggih. Digampangaken nglakoni ibadah dhateng Allah Taala.
bulan Ramadan sampean isi kalian ibadah, sampean aja sampai orang ngaji, sampean melok ngaji sak mampu panjenengan pundi. Usahakan sampean terus Quran, nek saged nggih bareng-bareng ben saged sampean terus kiyambak. Paling boten sak ulun dikhatamkan sepisan. Sampean khatam sepisan padha kalih ping 100 khataman niku. Kapan sampean saged ngatamkan ping 100? Pisan mohon setahun tak tahu khatam ngoten. Nggih ta? Nggih. Nah, nggih, sing aku mawon ampun. Usahakan nggih, sampean usahakan. Nek ten pondok sampean damel waktu seberapa jam. Terserah waktune. Sampean damel maca Quran tadi sak mboten-botene sak ulun saged khatam sepisan masyaallah. Ganjarane gede banget madhangaken ati. Maca Quran niku gampangaken rezeki madhangaken ati, ya. Sampean atine sumpek sampean damel maca Quran taman-taman napa niku terus Quran insyaallah niku dadi padhang. Ten pondok mboten enten gangguan napa-napa. Sampean ten pondok disangoni karo wong tuwa sampean mung dikongkon napa kon nglancar napa kon ngaji. Kon nglancar napa ngaji? Ngaji. Mrene ngaji kok aras-arasen menan. Sampean teken mondok niki dikongkon ngaji, ngaji cara Jawa ngaji-ngaji awak nyumrapi perintah Allah dilakoni, larangane Allah dilakoni awake ben aji. Aji niku enten tegane mung Allah Taala. Sampean kapan ngibadah niku jenenge awake aji, mergo mung Allah Taala sampean niku wong apik, dadi enten ajine. Pompon ten pondok pesantren monggo. Kita ngibadah ingkang saestu. Saman ten omah rong karoan saged traweh. Gangguane macem-macem. Ten pondok pesantren mboten enten masalah napa-napa. Mari sak mari buka, laren diluk salat isak terus diterusno karo traweh. Aja rasa-rasen. Traweh niku aja golek sing balapan. Traweh wong salat niku kudu tumakninah. Lah nek salat ora nek tumakninah ya nggih mboten sah. Traweh niku mboten enten setengah jam mawon kok. Nggih ta? Saman delok TV 3 jam gak kerasa. Nggih ta? Dijak traweh setengah jam wis mulat, mulat rakane. Ora mari-mari apa maneh kapan diwacakno surate rodok dawa-dawa lah gremeng terus niku nggih. Atine dianun, atine di tuntun dhewe, diseneni dhewe, ati awak ayo wong-wong iki Ramadan ibadah yang Allah Taala. Sakliyane Ramadan awakmu wis ra karo-karoan lakune, ayo diseneni dhewe. Saman seneni iki ampak. Saman rumoso to nglakoni barang sing rapi. Rumoso mboten? Nggih. Lah nggih, sadurunge Ramadan lakune ra karo-karoan iki seneni awak ayo. Kowe wis mari nglakoni sing ra karo-karoan saiki ayo nglakoni sing karoan. Ndok njelon Ramadan ayo. Ibadah sing tenanan, poso sing tenanan, traweh sing tenanan, jamaah sing tenanan, ngaji sing tenanan. Wong-wong sakulan mawon kok. Sakulan tok mawon. Masya Allah. Mboten enten sing mateni. Ulan Ramadan mung diparingan dhateng umat Kanjeng Nabi Muhammad tok. Umat-umat riyen mboten diparingi. Gusti Allah nikelaken ganjaran ten gene ulan Ramadan, ibadah ulan Ramadan niku ora karon kathahe. Awake dhewe kudu syukur dhateng Allah Taala didadekake umat Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sing diparingi napa puasa ulan Ramadan. Sing akeh oleh maca selawat dhateng Kanjeng Nabi sak waya-waya sampean maca selawat. Timbangane maca cucu-cucu ya maca selawat oleh ganjaran nggih. Timbang menyonya-menyonyo, menyanyi, nyanyi ane apane sampean maca selawat men oleh ganjaran akeh. Wong-wong ten pondok pesantren gak nek gangguan apa-apa masyaallah. Penak-penake wong urip niku ten pondok pesantren saestu. Uripe ra enek sing ganggu. Saman karo wong tuane sangoni dikon ngaji. Wis ora kadek dikon nyapa. Ora kadek dikon nyapa-nyapa mung dikon ngaji tok. Saman kudu syukur dhateng Allah Taala. Samane ujane wong tuwa ora wajib ngopeni sampean mboten wajib. Kewajibane wong tuwa ngopeni anak niku sampai teko umur 15. Nah nek punjul 15 niku kok sampean ora ngaji gak golek ngelmu wong tuwa ora wajib ngingoni. Niku hukum. Niku hukum. Sampean tasik diopeni kali wong tuwa sampean sing syukur, sing tenanan. Aja napa aja gawe ro-ro.
disangoni karo wong tuwa sak sangune sampean trima alhamdulillah. Wong tuwa sampean salah wajib niku hukum sak badane. Wajib wong tuwa mboten wajib ngingoni sampean. Kejotepun nek sampean golek ngelmu. Nek sampean cek gelem golek ngelmu ndasek wajib wong tuwa ngopeni sakniki monggo. Sanggup saman-saman gulek ngelmu tenanan aja tinggi sembarang kaliran. Mergo wong tuwa sampean yang sampean iku tinggi gulek ngelmu. Aja tinggi keluyuran ten pondok, keluyuran rono-rono duwe entek ra ngaji. Nah niki jenenge khianat karo wong tuwa. Sing bener ten pondok niku nggih alhamdulillah. Saman niku dipilih karo Gusti Allah dadi wong apik. Mayoriti pamukane pake fitin. Kapan wong dipilih dadi apik Gusti Allah niku digelemno ngaji. Yo pake fitin. Dadi nek kapan wong niku dipilih dadi apik karo Gusti Allah digelemno ngaji awake alhamdulillah karo Gusti Allah didadekno wong dening ngaji, monggo syukur dhateng Allah taala sarana tenanan oleh ngaji. Syukure piye? Yo ngaji nek ora tenan ra iso. Saiki tenanan oleh ngaji niku syukure. Nek sampean jan alhamdulillah niku sampean karo Gusti Allah atene dikerentekno gelem ngaji. Pirang-pirang wong cedhek pondok, cedhek kiai ra gelem ngaji. Sampean sing omahe adoh kali Gusti Allah dikerentekno gelem ngaji niku masyaallah pitulung gedhe saking Allah taala. Sampean syukuri. Syukure sarana mempeng. Paman talabal ulama bi qari tarsin saya maca huruf. Wong ngaji gak gelem terus gak bakal hasil. Iko tril kate tuk tasabul ma'ali sapiro kang elamutan pondok niku mbijing derajat sampean. Dadi nek sampean ten pondok niku tenanan oleh sampean ngaji oleh belajar tenanan mangke diparingi pangkat dhuwur ten kene masyarakat. Iko tril kate tuk tasabul ma'ali sapiro kang elamu iku derajatmu mbijing. Dadi nek ten pondok niku sampean mempeng tenanan ngaji tenanan insyaallah paring derajat luhur mbijing nalika sampean wangsul ten masyarakat. Awake dhewe syukur dhateng Gusti Allah. Alhamdulillah diparingi iso golek ilmu. Ilmu dilakoni sejene dilakoni diwehno wong liya. Al ilmu lil amal. Saman ngaji niku krana ben roh iki sing dadi perintah Allah dilakoni, sing dadi larangan Allah didoi niki karepe niku. Dadi sing tenanan sampean sing syukur dhateng Allah taala diparingi omahe adoh gelem ngaji. Masyaallah niku. Nah orang pitul niku Gusti Allah badan sakit saestu niku pirang-pirang wong cedek pondok pesantren cedek kiai gak gelem ngaji mergo gak oleh pitul Allah sampean sing mayatuh perjalanan pirang-pirang dina gelem ngaji niku masyaallah alhamdulillah sampean syukuri saestu ya sarana mempeng oleh ngaji mergo kapan orang mempeng badan sakit bika den katituk tasabul maali sak pira kang elamu sak pira olehmu mempeng ya iku bakal derajatmu nek kowe gelem mempeng tenanan derajatmu ya luhur kowe gelem mempeng tenanan derajatmu luhur alhamdulillah sampean kudu syukur dateng wong tuwa sampean gelem ngopeni sampean sampean wis dituk wajibane wong tuwa sampean kudu syukur dateng wong tuwa ndongakno aja sampe gak didongakno robbi fil walidayni wassalihira pendak mari salat sampean ndonga robbi fil walidayni wassalihira ya Allah panjenengan ngapura tiyang sepuh kali kula dhewe kelepatanipun sampean ngapura sedaya kelepatanipun tiyang sepuh kali kula ndongakno sampean gelem ndongakno wong tuwa diparingi barokah saestu niku anak ndongakno wong tuwa diparingi barokah uripe. Aja sampai lali karo wong tuwa. Wong tuwa ngopeni sampean mulai tenjero weteng digendong ngalor ngidul. Mangke ati nglahirake niku wong setengah mati urip napa mati. Wong dalane sakmono kok tinggal liwat ndak sakmono gedine niku. Nek mboten pitulune Gusti Allah taala lak mboten saged niku mulane sampean sing syukur. Sampean digendong ibune sakmonten taun aja sampai wani karo wong tuwa. Aja sampai ngelakno atine wong tuwa tenan niku kula mekas tenan niku. Birrul walidain niku sing tenanan. Kapan sampean birrul walidain mulya urip sampean. Birrul walidain aja ngelakno atine wong tuwa. Aja ngelakno aja ngelakno aja nyusahno atine wong tuwa. Sampean mondok disangoni sak pira alhamdulillah. Kapan syukur ditambahi malih sampean. Lah nek sampean gerem nggih kirangan tambahi nopo mboten. Sama disangun sakpiro alhamdulillah matur suwun kula dipun sani niku wong tuwa luwih welas mangke dipun lain sakatum la azidannakum nika dadi nek kapan ae syukur ditambahi kali Gusti Allah taala para teman-teman sekalian alhamdulillah
awak edus madep-madep nopo mancing tenggenen turun nular Ramadan aja sampai terawih ditinggal nggih. Terawih entene wong Ramadan tok. Saman Ramadan boten terawih sewasi urip ora bakal iso terawih. Saman tambah-tambahi ngamal saman. Saman tambah waktu seprapat jam nopin tambah maca Quran. Bisa-bisa Ramadan paling boten kah tamping telu nopo ping kalih. Aja sampai ora khatam. Di nopo ulan nikelaken ganjaran, masya Allah. Gusti Allah nurunaken rahmate, Gusti Allah nurun kawelasane. Barang sing asale sampean jaluk ora dituruk, ora diparing karo Gusti Allah liyane Ramadan sampean pun teng kene Ramadan insya Allah dipun paringi. Saru ijabah ta'awat, mulai nyembadani penyuwun sampean nyuwun diparingi selamat donya akhirat, diparingi gampang oleh golek ngalim utawi dadi wong sing selamat donya akhirat niku. Niki pompong sampean ten pondok pesantren. Kula genten mekaten ingkang kula saged matur, kula nyuwun dhateng panjenengan aja sampe gak ngaji nggih. Ngaji niku pun ganjarané gedhe banget. Thalabul ilmi ta'allum niku ganjarané gedhe banget. Termasuk ibadah sing ganjarané gedhe nggih. Ta'allum niku. Ta'lim nggih gedhe ganjarané, mulang ya gedhe ganjarané, golek ilmu nggih gedhe ganjarané, golek ilmu ngawruh perintah Allah dilakoni, ngawruh larangan Allah didoi. Niki niate ngoten. Alhamdulillah awake dhewe karo Gusti Allah digelemno ngaji niku pun pitulung ingkang ageng. Mulane monggo padha disyukuri sing mempeng oleh ngaji, senajan sampean mondok namung sakulan sing tenanan oleh sampean ngaji, sing bener oleh ngaji, oleh terawih, oleh ibadah sing tenanan. Muga-muga sebab kemempengane awake dhewe wonten Ramadan iki sakteruse dipun paringi gampil lan ibadah dhateng Allah Taala. Makatan ila khadati habibina syafi'ina kutuanina alaikum salam wa alifil kutubil lati ta'namun arwahi abaina wa abai abaina wa azizat al-ma'at wa abdul karmi arwahi abaina wa abai abaina wa umahatina wa da'jan jan hula jan jam wasimunat minunat jan laman jam khusan jaman fita ta'ala wa yadil ma'at lahumul fatiha بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله من الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك عظيم سلطانك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا اللهم جعلنا وأنزل من تعلم في هذا المعهد من علماء الآملين وعبادك الصالحين واجعل من المتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة ربنا أرنا الحق وحق اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة ربنا صلى الله عليه وسلم الفاتحة الرحمن الرحيم Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Surat al-Adin an-nantani wa an-nantani. Mekaten kula ingkang saged matur, muga-muga enten barokah lan manfaatipun. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.